Sahur sing ke-8 guys. Wih, dilabai wis 8 guys. Meh pada judulnya kie. Alamak kok disitong pula nyawa. Joget disit. Asik, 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 asik. Ser, ser, ser. Ngantuk guys. Nek digawe joget li dadi orang ngantuk, orang kaku awake. Lanjut ngeti tempe maning lah ora apa-apa, sing penting awak sehat, mangan apa bae enak. Karo inyong gawe telur gulung karo telur dadar karo bakso goreng. Lanjut inyong udek gawe kopi nggo inyong guys, anake ora jare karep minum susu kodak bae. Oke. Singkat cerita ke wis ready makanane ki guys, anane tapi nikmat nek disyukuri pastinya ya guys. Lanjut inyong gugah anake dong, anak lanang ki malah turune gigal nang lantai guys. Ya seperti biasalah, kakean drama guys. Lanjut anaknya wadon juga digugah-gugah, ya drama juga, tapi alhamdulillah dilabai melek ya digugah menyat.